susu susu kawang rasane enak tenang, susu susu ronco rasane lakaruan senggane oh eh aku doyan. Mereka ingin tinggu gong ke mas ke? Ya, ini ada nyuwun Prahmen warok suruh menggolo sing internetan. Ya ya kita sing dapuk aku derek Tatin dati suminten Subroto niki. Ya ayo aku tak dapuk bagus loh. Terima kasih Subroto nek ape aku ya sumoprot negeri lagi suminten aku Subroto aku dati kolor. Ah kolor mek nyelempet tok e. Ha iso mok. Ayo sih. Ayo sih. Kentongan Pak, kentongan. Duduk. Wonten ngasta kentongan. Duduk. Nggih. Ya kula nderek mawon. Monggo sumit telikan. Bapak e Suramenggolo. Omongan karo anake. Anakku Suminten wis pirang-pirang dino bapak ku mikirke kowe ngopo kowe kok katon susah ngopo ya ape caca Suminten inje bapak ki warok nah ape ya tak omong mangan sih sesa budaya iya ya yen kowe ora di bocah lanang di sing ngampek katresnan nah ngono lho tak omong-omongan sih ya bejo kethok Suminten wis iya nanti ono opo apa sat aku itu omong-omongan sih ketoprak lagi ah ketoprak anggar ngomong tok ini ketoprak capopo ngono lho yukjo waduh sebrata orang ngising nih wiki anaknya siswa budaya kok nganti Pak Dedaryadi bin sopan bayamu eh kena tadi sebrata ngece saya ngece sopan untuk ku nginok ngece matamu baru ngece sugeng dahar kok saya urung bar sowi nih lah ngonjek indok sowi mas sidopora Sido ya sing bener. Eh tenanan. Aku tadi apa? Bro Subroto. Tin Mas Prata. Suminten. Ije. Orang no wanita liya sing tak tresnani mung kejaba kowe su. Napa iki ta Tin Mas kok menika tresnani lan menjenengan. Pun kakang. Palapa kok papa. Palapa
sesuk alapa iki janus marah tenang malah korban sirah barang ketoprak ndang dudu kocok e Pak lha iki ora tau urip ning Yogya lular-lulari e ale tenang anu Mas panjenengan mawon Mas oh aku weh aku wis iki cetok ora pae Pak ya ya kondang jos tenang Suminten Suminten kondang ngono lho Den Mas kok ampun ngateni kuriyen to Den Mas nuduk lo nganggo sandal kewe dalang kuculuk kene kene ben Pak Guyo mbok yo aku yo gawe yo diatong-atonge ro sithik wis ngene-ngene terus kondang nggih piye ora sithik kaya ngene-ngene sing marahi Mas Eno kuwi lho lha kok ndandut yo ketok lah ngene ngopo iki ketoprak alah ndak sakite lho ya kan lo nggak ngene dong aku kan jadi gimana gitu loh awak mungkin jadi aku ki mesti ngobah nih kyo bingung kene ndak masalah kene kyo ya gerigingin lah ya aku nggak mau no ketoprak ya ya asli asli Mas asli ya ya asli guyu pengen tak ngenek nih kaya lo musuhnya kaya lo ini pengen cemburu ini pengen kaya musuhnya kaya aku naik dek ngene-ngene kelingan film kartun sing kadal ngene-ngene Mas lucu jaan lo Mas lucu itu tak pasang ke sing Jogja lucu lho oh iya jajan piro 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 tapi itu seket aku hah? Aku bayaranku pada nulopes ya ayo karena lo kono kono aku itu seket gak mau kompor kok bisa loh kok bojoku pake NWS kok gak bojomu kenter kok lah lah terus mari yo serius serius yo tolong isi dore tolong wah ayo aslinya bagus tenang kok yang mana kok bagus tok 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 Suminten iya senajan tuh aku kautus dening Romo ije neng aku tetep tresno karo kowe suarane gedhe ke to suarane gedhe ke Suminten nah ije Kang Mas gedhe ke meneh ora kurang gedhi Suminten kaya Pak Pujo Siwoko, kaya Pak Budi Hartanto, kaya Pak D. Daryati, ngono kae lho. Suminten. Kok rupamu jelek tenan kok. Rupane jijik tenan lho kowe. Gedhe no ben ketok wibawa. Aja meneh kowe wong aku dhewe ngoceh mukok. Iki lho, mbok tempel kemik iki lho. Suminten ngono dadi kaya wong. Amlane aku nggo mik dhewe. Dadi ben ndak beresiko. Oh begitu. Suminten. Nah. Injih Kang Mas. Ora ana wanita lho sing tak tresnani ku jebul kowe cahe. Menika Den Mas Broto napa sanes ta? Aku ya Den Mas Agil. Hah? Broto. Broto? Broto Seno. Saestu? Den Mas Broto. Kang Mas, kula niku madosipun jenengan kepawon Den Mas. Aku seneng lek pas adegan iki aku paling seneng. Lah ngopo? Wis to santai wae. Ngene iki Pak Santos ya menggalih piye? Entek jutaan kok ora iso kaya aku. Samu. Ya bejane dhewe-dhewe to, Den Mas. Duduk. Ya, aku tresno karo kowe, Cah. Duduk. Napa nggih? Besok sing bakal dadi bojoku ora ana wanita ya kejaba mung kowe, Cah. Saestu to, Den. Suminten. Tok tok tok. Suminten. Lewar. Lewar. Parok. Lah ya parok iki lek singkat lewar. Kok lewar? Suwidan. Inji Rama. Kowe kendel karo Den Mas Broto, eh? Lah iki lha kula tresno
Rama. Kowe bocah desa, anake bapak. Iki ngono pepunden agung Den Mas Broto, gak loro atimu kowe. Lah nek jenenge Tresno nggih mboten mandang menika sinten lho. Ayo ora mandang kepene iki bendaramu. Lek war menggo. Lek warok. Warok. Den Mas Broto. Nggih, anu Bapa Suramenggala. Suarane cepet. Bapa Suramenggala. Bar mangan, bar warak paling ngelok nih. Panjenengan Tresno kalian anak kulo. Mboten wonten wanita liya ingkang kulo tresnani kejawi putra panjenengan. Nanging pun digawe loro atinipun Den Mas. Mboten badhe kulo nglarani manahipun ingkang putra. Pripun? Apa? Wiki ngomong. Lah wis sombong lho. Pripun? Mboten badhe. Sumiden. Inggih, Rama. Kowe ya tresno. Nggih, kula tresno saestu kalian Den Mas Brata menika kula sampun tresno. Menika. Sumiden. Inggih. Kowe ora iso mergo Den Mas Brata wis digandengke karo Cempluk Warsia. Kenapa inggih to Den Mas? Kuwi hoak. Hoak lho Rama. Lho ketoprak kok nganggo hoak. Modern kok. Oh iya. Apa Pak? Ketoprak gaya baru. Ben wangun kaya ngene. Suwitan. Ora wagu ketoprak. Purut mriki mawon kula ajeng kalih. Kowe diomongi bapak kowe manut to. Lah kok seneng kalian Den Mas Broto lho. Den Mas Broto. Wonten dawuh. Yen nganti wonten napa-napa ne anak kula suminten. Sinten ingkang tanggel jawab? Menawi mau menawi wonten menapa-menapa kan ingkang putra kula ingkang badhe tanggel jawab. Saestu. Penjahat sakit kulo cepeng pangandikan penjenengan menika saestu menawi mekaten benjing enjing kulo badhe sowan wonten kadipaten ngeteraken anak kulo suminten monggo kula aturi sowan wonten kadipaten Ponorogo ngupados inggih menika saestu lho Rama nggih iya yo tak terke nggih anakku suminten sewang-sewangan benjing enjing kulo badhe sowan wonten kadipaten Desman Broto kula ratos rawuhipun panjenengan wonten kadipaten Ponorogo singkat cerita Den Mas Broto pun rabi kalih Cempluk Warsia bon. Suminten mikir dhewe stres edan oh nggih Bapak piye ten sesuk anu to wayahe kula nikah kalian niku lho Den Mas Broto wis pon disiapke sedaya to lami kula sesuk nek dandanan niku dandane pae saged terus ditanggapke wayang ning aja dalang seno aku mah kowe yen omong ngono kuwi apa ra kleru eh nggih kula nak nggih ajeng dawuh kalian Den Mas Broto to kuwi ming kabar ora dadi sinten sing Den Mas Broto wis ora sida rapi karo kowe. Saestu Rama? Iso. Rama, masa iki kula kalih sinten nek Den Mas Broto kalian cemplung. Tok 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 tok. Suwitan kowe. Rama, kok ampun ngaten iku to sing ngomong sapa? Kula iki wis tak siapke kabeh. Aku wis manikur pedikur kabeh lho. Bapak delok gresik pos. Kuwi yen Den Mas Broto wis rabi karo Cempluk Warsia eh. Kok Den Mas Broto ngoten lho, wis pamine wis tak cepake kabeh. Kabeh wis tak cepake lho. Apa teh? Wis kowe ora san dadak gayo lintang. Lah mulane ngeten iki sok edan lho, Rama. Kok ora ngono kuwi. Tak goleke karyawan kene wae. Lah kula mboten purek. Kok nek to nek Den Mas Broto aku mah. Ya nangel-angel apa tak rabi dhewe. Ah, Rama iki malah piye to? Aku diomongi bapak ora kena eh. Terus kula kedah pripun to kula sampun. Ayo wis ora usah dipikir. Ngono. Ngok, ora usah dipikir. Ayo lalai. Tak dedet. Kula mboten lho ora. Tak kriyok-kriyok tak dedet. Rama iki piye to? Saya ini orang ada dapuan walang kok ngene ki. Suramenggala. Oh Suramenggala, tak kira ada siluman walang teko. Wah, ora kepenak. Walang ngentup sampean.
Ya ora kena nesu kok ya. Aku le mlaku ngene kaya walang. Hampir gagah kaya. Tak kira nek iki adegan iki terus muncul siluman. Aku warok ngene kowe wagu po. Oh ya ya gagah. Ngene wangu. Ha ya. Tak det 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 coba. Oh, peluh. Kakek ane sulam megol. Iki kepiye to iki malahan lho. Kowe wis gawe wirang. Anakku Suminten edan ning sing gawe wirang sapa? Anakmu Cemplok Warsiah rabi karo Dirmase Broto. Sing nyuwun Kanjenge Adipati tutuh anakku. Yen kowe sing dadi pepalang mungsuhmu aku kek. Aku ra malangi kowe lho kek. Sing dadi karepe putrane Adipati ya kuwi anakku ya Cempluk. Nanging anakku Suminten dadi edan gara-gara kowe. Kowe ora gara-gara aku ning mbok tongol-tongolke. Tuwek padha tuweke. Tuwek ra pangan codhong. Dibuktekke ana ing papan kene kek. Perang neh iki, Bro. Oh, alah, golek adegan iki. Oh, kowe apa aku? Warok warok joget sih, warok joget sih. Aku sih. Kowe sabar ya, Nduk. Terus kancing repot ta niki rene. Sabar ya. Loh. Kok nyapa mbok kon sabar iki? Lah waktune mepet tak sabar sih dulu. Tak tu. Oh. Takek ane golo. Atos-atos ki ramo ki. Diwane diwae kuwi. Cara aku dadi kowe ora iso sato isin. Pindho. Kudu ngungkuli pindho. Ping pinten? Pindho. Pak Santoso. Ambulan. Ayo. Pak. Islam begala, ayo tutuh lo kabisanmu eh. Sehingga kau malah dadi macan.
Aduh mas. Piye? Ngapa? Kenapa? Teku. Suminten. Iya Rama. Suruh menggoro. Olore tak cokot. Nanti. Iya. Teku digigit. Apa tuman oso malah macet iya terus malek ora terus. Loh, aku lek malek durung lek terapi jebol. Lambemu sekedhik nggih, Pak. Nggih. Eh, Pak, nek ranjenengan ra mungkin ngene kula iki. Wah, luar biasa. Eh, ikete kae. Oh. Iketmu kuwi lho nang isor kuwi lho. Apa? Apa? Ngapa? Ikete ana apane? Eh? Ana apane? Tunggal iki. Lho ngapa? Kok tunggal iki kuwi ngapa? Tunggal iki lho. Iket engko ada resek iki. Lah, lho lek wong iki bantu binantu to. Kawibawan lho, Mas. Lho, kawibawan piye? Nyambut gawe kula nggone iki lho. Lho. Tanpa ana iket po. Lah wong ana wadane kene iki kebak blederan tak yo tak nggo wadah sithik ra. Wadah sithik nggih jenenge niku nun sewu lho. Niki iket blangkon blangbleng bakal kelakon. Wo. Blangkon iki apa? Blangbleng bakal kelakon. Niki ten mondol Yogja lho. Anjuk ngopo? Ha berarti lek jeneng ngadhe resek. Berarti padha nyepelekne daleme jenengan. Dalemku ngendi? Bantul. Nang Yogyakarta. Kok sampean wayahe resek kan ngene iki? Heh. Sampeyan greget ne. Ayo, kene, duwit endi? Lho. Ngapa kok duwit? Ora ana duwit kok. Iki ngono kuwi. Endi? Wah. Kok duwite ra ana kok iso. Saat, mas, mas. Hebat, hebat, hebat. Lucu ya. Sesuk. Wong kok musek. Awak kene dijakne Bengkulu ya ora iso wae kok. Ngono. Repot taun iki. Lah kene. Eh, melu sapa? Melu sapa? Ngecor aku. Hebat, Mas. Dadi wayang nek lunak kae ketoprak ya iso lungguh. Biasane niki nggih pelengkap mawon. Luar biasa nggih. Iya. Tas goro-goro nggih. Lah kok nggih mangke tas goro-goro ngendikane Pak Santoso lho. Siap, kene Mas. Siap. Nggih. Lho, lha niki dereng nembang nggih, Pak? Lho, wis langsung wae. Langsung apa? Nembang. Karo lah iya. Sama dirimu ya. Ya, tak kancane. Hah? Nembang ya, Dek ya. Apa apa? Nembang kok kita ayo budek. Lah ya lah ora jelas lho, Mang. Nembang. Oh iya. Ayo ayo kopon. Lah lha omong ora jelas ketutupan untu lho. Sampeyan ki aja emosi ambek. Lah kene sampeyan nembang lho apa-apa apa-apa. Ambekane sampeyan ditonton dhisik. Lho ngono lagi genah enggak to? Nggih, lah ngono lho. Nembang Cahyu. Hah? Untumu lempitan dhuwur. Rumah sampe karpet ngono. Ngono, ayo. Yeah. Tembangin apa Mas? Mbak? Tembang rawe wae. Tembang rawe. Nggih. Yeah. Wiwitan. Yeah. Yeah. Langsung ya. Langsung wae. Langsung. Mangga, ya. Karane iki lho. Ayo wis ta. Piye? Ayo. Susu susu. Rasane enak tenan. Susu susu raja rasane ra karuan. Senggane. Yo. Aku doyan. Haus
banjur ngomong. Banjur ngomong. Tresno bani, bani, wong seneng tinggal sebali. Wiwitane, wiwitane, nambah cincir sebenarnya. Saya suwi. Matur suwun Mbak Tatin. Yo, Mas Klitik, Mas Kuto. Yo. Pak panggih mangke patet songo nggih, Pak. Nggih, mangke-mangke patet songo. Tak ambekan nggih. Nggih. Are tak sangoni rokok gayane ora gelem niku. Kowe ora kemaki to? Pokoke